pun para kini sepuh, para bapak, para ibu. Kawiwitan sepenyanipun Romo Pandita kang kula mulyakaken para bapak upasaka, ibu pasika, kadang-kadang Tri Sarono, Tri Sarini, Namo Sang Hyang Adi Buddhaya, Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Kanthi marwakaning adicara ing kali punika semoga lang rumiyin kula dherekaken ngaturaken geni panuwun dumateng Hyang Maha Sukji inggih Sang Hyang Adi Buddha. Wonten ing ratri punika kula lan panjenengan sami tasih saged kepareng kempal manunggal wonten ing aula Giri Sasana Semedi ingkang saperlu puja-puji mawi basa Jawi. Adicara yang sepisan punika paling penting pancaka panca warna ingkang badhe katindakaken panjenenganipun Bapak Gita Prayitna wedal kula semanggihaken. Sampun paripurna ulah panumeting pancaka maca warna sedhipa. Ini salajengipun kita lajengaken acara ingkang angka 3 niki puja-puji basa Jawi ingkang kepareng ampusani kula semanggihaken dumateng Ibu Djangkep Niwasana wedal kula semanggihaken. Matur nuwun dumateng Bapak Pranata dene kula kaparingan wedal kapuring purwakane Pudja-puudji Semedi lagu Ibu. Saderengipun kawiwitan sumangga kanthi asante Namo Sang Hyang Adi Buddhaya, Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Dene wedalipun sampun minanti sumangga kawiwitan. Hyang Maha Sukji. Hyang Maha Sukji. Paring sandang lan bokokang
titah mangya rahayu. Yogya. Para rama lan ibu, saksampunipun puja-puudji Semedi lagi sampun paripurna. Sumangga kita lajengaken kanthi meditasi meta bawana sauntawis meditasi kawiwitan. Sadaya titah mangya rahayu. Yogya. Para rama lan ibu mekaten wau puja-puudji Semedi lagi sampun paripurna. Dene pun atur kawula namo Sang Hyang Adi Buddhaya, Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Wekdal saktahipun kawula kondharaken dumateng Bapak Pranatacara. Rama Ibu siswa-siswinipun Sang Buddha. Makaten kala wau menggah puja-puji basa Jawi sampun paripurna. Manjik adicara ing angka sekawan puniki ujuping saji ingkang badhe kapratitisaken panjenenganipun Rama Pandhita Dawaditi ing wasana ujuping saji kawula aturaken. Para bapak ibu sedama ingkang kinurmatan, Namo Sang Hyang Adi Buddhaya, Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Ing ratri punika kula piniji dening titah Buddha ing sampetan. Kinen ngujupaken sesaji ingkang sampun rinakit wonten ing altar Sang Buddha. Ingkang sampun kapuja dening kakung kapuji dening putri. Manunggaling puja-puudji dados Semedi sepuh kempring Hyang Maha Sukji minta nugrahaning karahayon. Para bapak ibu sedama, semonggo babaring sesaji kawula aturaken samya kauntapaken sarana patrap Semedi kula dherekaken semonggo. Wonten ing ratri punika para titah Buddha ing dusun sambetan
angrakit sesaji ingkang sumadya wonten ing meja sesaji kawiwitan saking makandar-kandaring pancaka ingkang sinumet ingkang sayekti hamadani kanan kiring ngarsa miwah ing pungkur datan pilih kasih kanthi makantar-kantaring pancaka inggih geni mugi-mugi Hyang Maha Sukji tansah peparing pepadang ngrahayun dumateng para titah Buddha ing dusun sametan manggah pancaka ginadangan arupi manca warna ingkang amengwerdi minangka hanyu merapi dumateng kadang sekawan gangsal pancer ingkang ing siang pancala ratrinipun tansah jaga rumeksa dumateng angganipun para titah Buddha ing dusun sametan sarana saji ingkang angka kalih nuwun inggih tirta wening mugi-mugi Hyang Maha Sukji tansah peparinga welas pindha titising tirta ingkang kinaji menggah weninging tirta mugi tansah mahanani sarta andayani dhateng weninging cipta rasa karsanipun para titah Buddha ing dusun sametan anggenipun samya anuhoni dumateng dharmanipun Sang Buddha ingkang angka 3 sarana sesaji buka pala gumantung werni 3 ingkang amengwerdi menggah bejo cilakaning titah sarta raharja muspraning titah anamung gumantung ing pakarti ugi kang sinebat hukum karma menggah buka werni 3 minangka anyu merapi dumateng tri sarana nuwun inggih sangkan paraning dumadi sinebut panunggaling kawula lawan Gusti wontenipun pisang setangkep minangka nelakaken raos tresna jati dumateng tangkeping Ibu Pertiwi ingkang minangka lantaran paring rejeki Bapa Akasa minangka lantaran paring nugroho mugi-mugi Hyang Maha Sukji tansah peparinga sih nugroho kawilujengan dumateng para titah Buddha ing dusun sampetan sarta pinaringana rejeki ingkang melimpah ingkang kaping sekawan kanthi sarana sesaji sekar abrit sarta pethak ingkang anggondharum sarta ingkang tinata atepung atemu gelang mugi-mugi Hyang Maha Sukji tansah peparinga sih nugroho dumateng para titah Buddha ing sampetan mugi tansah winengku ing gondharum aruming asma pindha aruming sekar ingkang sinadi menggah abrit sarta pethak ing sekar amengguwerti abrit
meta karuna pethak kasucen mugi para titah Buddha ing sampetan tansah kasinungono watak welas asih dhateng saksama samining dumadi sarta para titah Buddha ing dusun sabetan tansah anggadhah ana sucining budi pakarti sarta pinaringana sembada anggenipun anginggahi sarta anggayuh dhateng derajating kasucen ingkang salajengipun nggih kanthi sarana sesaji boja werni 3 ingkang sepisan tumpeng surya ndadari kaping kalih tumpeng margana kaping 3 tumpeng seger tumpeng surya ndadari ingkang amangrawedi bilih para titah Buddha tansah amrangguli sarta ngraosaken pait getir pedhes asining agesang menggah tumpeng surya dadari dumados saking tumpeng ingkang kaubur ampen tigan dadar ingkang ketingal bunder keplengi jenih kawicaksanan pethak kasucen mugi-mugi Hyang Maha Sukji tansah peparinga soroting kawicaksanan dhateng para titah Buddha ing dusun sabetan ingkang nganggo kalih sarana saji tumpeng margana tumpeng ingkang kaubur ampen tigan kambangan ingkang katugel ketingal jenih kawicaksanan pethak kasucen biru dharma mugi-mugi Hyang Maha Sukji tansah peparinga tuntunan pepadang sarta pangayoman dumateng para titah Buddha ing dusun sambetan mugi tansah lumampah ing margi leres ingkang hanjok ing karahayon katentreman tuwin kamulyan ingkang angka 3 sarana sesaji tumpeng seger mugi-mugi Hyang Maha Sukji tansah peparinga nugraha dumateng para titah Buddha ing dusun sambetan tansah pinaringana suka seger senggang saking sesakit widodo nir ing sambikala ingkang pungkasanipun sarana sesaji dupa ingkang sinumet kukusipun sunduring anariksa beto panganyut-anyuting paminta suwan ing ayunanipun Hyang Maha Sukji mugi-mugi Hyang Maha Sukji Hyang Maha Sukji Hyang Maha Sukji tansah paring nugraha karahayon katentreman kebahagiaan kawilujengan dumateng para titah Buddha ing dusun sambetan minggahipun dhateng para kawula sakindenging Nuswantara mekaten para bapak ibu sedamel menggah babaring sesaji ingkang sampun kawula aturaken wiwit purwa madya ngantos wusana mugi-mugi Sang Hyang Adi Buddha Sang Buddha para bodhisattva ngabulaken menapa ingkang dados panyuwun kita sami
Mugi sedaya kita muanggiya rahayu. Yogya sasana wekdal kula wangsulaken dumateng Bapak Pandhiwara matur nuwun. Kala wau buka wujuding saji sampun paripurna. Nganti acara ingkang angka gangsal inggih puja-puudji Semedi saji kanthi bawa citra meneng Nara Sendro kapsanga katampen kinanthi subuh kastawa ingkang badhe kapratiksaken penyanipun Ibu Harni. Ing wasana swasana kula sumanggaken. Nuwun dumateng Bapak Ibu siswa siswinipun sang Buddha. Katitik ing ratri menika kawula kapiji murwakani puja-puudji tandhesing saji. Gandeng wekdal sampun winanji pramila sumangga kawiwitan kula ingkang murwakani.
puja-puji tandhesing saji sampun kaestakaken wasana wekdal kula aturaken dhumateng Bapak Pranata Cara. Rama Ibu siswa siswinipun sang Buddha mekaten wau munggah puja-puji kados saji sampun paripurna. Ndunggal pengang salajengipun nggih adicara setunggal bapa setunggal sampun kala estakaken sarengan kanthi panudhup ing adicara wedal sawetahipun kula sumangga dhumateng Ibu Jumiri namung mbok bili anggen kawula pratitasaken adicara ing dalem mriku wiwit lekas ngantos pungkas wonten galak atur Jawa kirang wujud rono dhumateng para siswa sinipun sang Buddha kawula tansah nyuwun adi samudra kang sami panutup ing atur kula namo Adi Buddhaya Namo Buddhaya Namo Buddhaya pada kula aturaken. Para Rama lan Ibu gandengan puja-puji semedi lagu Ibu sampun boten parangaken semangga kita purnane kanthi nggih menika masaken meta bawana. Semangga kawitan.